teman-teman, kali ini saya akan menuju satu rumah yang berada di tengah hutan sendirian ya. Yang menghuni rumah ini adalah seorang nenek ya. Berani banget ya, beliau seorang yang sudah berumur ya, sudah lanjut usia, tinggal sendirian di tengah hutan kayak gini tanpa penerangan apapun ya jika di malam hari. Nah, jalannya seperti ini. Nah, ini rumahnya sudah kelihatan. Apakah beliau sedang berada di rumah ya? Coba kita lihat. Namun kelihatan sepi teman. Lanun. Sepertinya berada di belakang rumah ini ya. Nah, kita lihat teman, rumahnya seperti ini ya. Rumahnya tidak layak ini ya teman ya. Masya Allah, sangat memprihatinkan sekali. Oh, ajeng damel kayu apa no Mbak? Ajeng pundi? Dalem? Tinang pundi? Ajeng ngajeng mriki ningali jenengan. Terus? Nggih pun dangu mboten mriki, pengen ningali jenengan. Sehat. Piyambakan mawon. Nggih piyambakan. Namine sinten? Kula Sudir. Hah? Sudir. Sukir? Lah dusune pundi? Kula Ngrandu. Oh, Ngrandu alah. Monggo. Lah niki ajeng anu. Nggih. Tresane enten mriku. Enggak. Kok sepi? Pun masak to, Mbak? Mbah. Ngrandu. Nggih. Piyambakan nggih. Nggih, Mbak. Monggo ngriki. Monggo ngriki mawon. Aduh, kesel aja. Mboten masak nggih. Mboten. Berlebar masak. Nah, niki enten anu, Mbak. Jen. Bar mampir. Nandang dikake aku. Alah mong niku jajan nggih. Lan malah dikake. Ana ora iso ngenehi panganan. Dipun. Bubur kersa. Mboten saya matur nuwun. Bubur kelan nuwa terong. Oh, kelan terong. Nggih. Gigi kelan iki kalih niki disopot Mboten saged. tesih lara. Nggih, kan cepet piyambak mawon. Dereng foto. Dadi ngomongnya iku ora cetha. Ngomongnya ora cetha. Mangane ujar Aryul. Alah kesel ora jamak. Macara kayu pupung terang ngoten lho. Nggih. Garing-garing kok, Mbah. Nggih. Nah, mendung arep udan wedi. Wah. Sukir wau. Nggih. Sukir Ngrandu. Kula Ngrandu, Mbah. Oh. Anggitku nak Semarang wingenane ke wong Semarang. Nggih. Sami sampeyan ngoten niku kak tiyang kalih. Semarang. Lah sing riyen niku tiyang gangsal. Nggih. Tiyang gangsal duka pinten wong kathah meneh. Nggih.
Alah ya Gusti. Awake iki rada mriyang ngoten awake kula niku. Dadine melek merem. Nggih. Hotel kayu saking dene ora ana sing mecelake. Lah niku anu sinten rayine jenengan mboten mriki? Han? Rayine jenengan. Sinten? Anu Pak sinten niku? Sing jaler niku. Pak Amir. Pak Amir mboten mriki. Oh. Pak Amir niku kalih dinten iki kok mboten mriki, kirang mboten reti. Nggih. Nah, Pak Amir niku wong tukang pijet. Nggih. Dadi kathah sing nganu sing marani sing ngakon. Nggih, paling sibuk mbah. Siang kathah. Nggih. Wong tukang pijet ngono rono rene. Adoh gelem cedak gelem. Nggih. Sing penting enten sing nganterke. Nggih. Setampir niku adike kula. Nggih. Lah kula niku Harni. Harni nggih. Harni Mbak Ayune Amir. Nggih. Aduh kesel ora jamak. Nggih pun Mbah kula pareng badhe wangsul malih. Oh nggih. Nggih. Nggih monggo Mas niki. Nggih matur nuwun nggih. Nggih sehat-sehat Mbah, panjang umur. Nggih monggo. Nggih Mbah. Di. Wah iki tempene lemu-lemu iki. Nggih. Alah niki nggih ningali suasana desa ngoten wae. Ade. Sik nyantai mawon iki, Dik. Lah. Mendene lemu-lemu, Dik. Pakane anyar wae. Bone terus garing. Nggih. Ngarepe napa lho?
Lah niki napa ningali suasana kampung ngoten lho. Mriki kampung napa nggih? Mungkro. Mungkro. Bantal Mungkro. Desane Bantal. Iya. Tumute kecamatan pundi? Bantah. Bansa. Niki pun alas nggih, Wedhe. Mpun. Niki itu alas niki. niki teng napa? Tengah-tengah alas napa? Nggih, nak tengah alas mboten jane. Pinggiran nggih. Wae nak muning. Nggih. Nggih, padha karo alas. Nggih. Mrikone tese bar alas desa malih. Nggih. Muning randu. Nggih. Tapi yang belum kemudian belum mutan. One mriki Bantal nggih. Manuk beran iki. Nggih, damel iseng-iseng damel anu. Nggih. Nggih, kula ajeng ngajengaken. Nggih. Monggo pareng. Nggih.